Nani kroporang ginang saminar kroporang mbak krepe ose. Tempe. Ya, tempe apa nar? Tempe kacang ente mbak nih. Larisa nih ama lek dodol pancen lho Larisa. Wong ni ama kok. Loro. Laris wong tempene ku enak. Tempe sapa? Tempe kacange sak Indonesia wae enak dhewe. Ana susuke ta enggak? Ono, ni ama iku serba ada. Aduh, cak nyek kemenyek kon. Sri, makane tuku tempe mek 4.000. Mangga nih mas-masane ngeruwe empol. Imitasi. Tapi aku lek mangan tempe yo, loro untu aku sepurane. Aku mengkeret ya. Rasane aku yo isu-isu wis nyuwingir wong go. Masak-masak kono lho. Pak aku mangan tempe, Pak tahu urusanmu apa?